angon ing kedung bandil. Carios basa Jawi alaming lelembut panyebar semangat dining Bambang P. Pamong desa jaman biyen beda karo saiki. Biyen sauger rasa tenagane, gotot pawaane, kendel lan kuat tirakate. Gampang didadekake pamong. Apa meneh yen duwe kasekten mesti terus dipundhut mlebu dadi pamong. Pamriye supaya aweh pengayoman warga yen ana reretu utawa bebaya. Cerita bab pamong kang dugdeng mau uga kedadian ing desa Sonoharjo bawah Kabupaten Wonogiri. Sekawit wilayah Sonoharjo dipimpin dening Penewu Telu cacahe. Tetelune manggon ana Dukuh Wiro, Ngasem lan Jatinom. Rehne telum kapanewon kasebut ora patiya ombo tebane. Mula banjur kalebur dadi siji udakara taun 1950 dadi desa aran Sonoharjo. Kepala desa sing sepisanan aran Mino Sumitra. Cerita aneh mambu-mambu gaib isih nabet atine para sepuh Sonoharjo enggo seprene. Nalika iku pinuju ana proyek mbangun kretek kang hubungake Sonoharjo kalawan Jatisobo. Sadurunge ana kretek, warga Sonoharjo sauger menyang Jatisobo lan Karanganyar kudu nyabrang kedung bandil ing Kali Walian. Kali Walian mono tuwe saka Gunung Lawu. Sejatine uga ana wet gantung wujud pring petung patang lonjor ditata gambangan. Dipenrang tali ing brang lor lan brang kidul yen diuwati nuwuhake swara kriyek-kriyek. Ngelingi wigatine kretek permanen tumrap warga, mula rancangan bangun kretek mau disengkuyung dening pamerintah daerah. Masyarakat podo keklumpuk watu, wedi lan boto kanthi swadaya. Ing dina kang wis katemtokake pembangunan kretek kawiwitan, sawah lan tegale warga sing katerak dalan tumuju kretek wis antuk ijol. Ijole arupa tukar guling tegalan kang mapan ing nanasan sak lor kulone Sonoharjo. Awan kuwi Jogobaya Darmawiyono, Hansip Warino lan sawetara warga kami tengenen gumun merui kedadian nganeng-anei. Ora ana udan lan angin, ujug-ujug Mbah Kromo Drono ngeru banter karo gumulung ing lemah. Mripat mencereng abang, tangane patrap nyakar, kadangkala njambai rambute dhewe. Pedus kendit cacah loro sing dicancang sak cedake watu ireng nubras-nubras keweden. Siji ing antarane berot nganti ucul saka cancangan. Ora let suwe Mbah Kromo Drono ambruk semaput. Jogobaya Darmawiyono banjur perintah marang Warino supaya nggotong anggene Mbah Kromo Drono. Sing diperintah mangu-mangu merga isih keweden. Samar yen dumadaan Mbah Kromo Drono gumregah, tangi banjur ngancap dheweke. Nanging merga dipencerengi dening Jogobaya Darmawiyono, sidane Warino nyedhaki Mbah Kromo Drono kang gumlethak. Yen namung kula iki ambak boten kiyat ngangkat, ujare Warino. Rewangono min,
Perintahe Jagabaya Darmawiyana marang sakwene warga aran Parmin. Tugiman, Slamet lan Warsa aja menganyur ana kono wae. Gage tandang sing diperintah agan sak biantu Warina gotong Mbah Kramadrana sing semaput. Gotongan menyang balai desa supaya Pak Mino Sumitra pirsa pakone Jagabaya. Aja lali dar weduse sing ucul kae mau golek ana. Titipno omahe Kasdi wae. Sendika Sudar age-age goleki wedhus kendhit sing ucul. Bejo dene playune durung kebacut adoh. Sakwise ketemu banjur diworake karo wedhus sijine ing omahe Kasdi. Mbah Kramadrana didabiang-dabiang menyang balai desa. Wis wong wolu sing nyoba nyeranani gaipe kedung bandil. Klebu Mbah Kramadrana nanging kabeh ora entuk gawe. Proyek bangun kertek mau usono ora bisa langsung dileksanani mergo isih ana pepalang. Wujute watu ireng sing mecungul pas ana tengah dalan tumuju kali bandil sing arep kliwatan kertek. Senajan watune ora patiya gedhe nanging sak rehne mapan persis ana tengah dalan. Mula bakal ndongkel dikepruk mesisan kanggo pasangan pondasi. Bareng lemah sakupenge watu didukiri, lagi ketara yen wujude watu jebul gede banget. Wiwit kuwi wong desa kang padha nyambut gawe akeh sing diganggu dening kedadian ora tinemu nalar. Yen wengi ana warga sing rumangsa diuyak-uyak ula lan macan. Dukuh sakiwa tengene uga kekes merga saben sore kaya-kaya hurek kanggo liwat barisane sakwernane satu kewan. Wujude ora katon nanging suarane gumerah brebeki kuping. Sik luweh aing meneh nalika watu kuwi dikepruk lan dididik ora ana siji-sijiya gaman sing tumomo. Diobong disiram banyu banjur dikepruk nganggo amer uga ora pasah. Linggis lan palu kontal pindo natap beton semen. Kahanan mau mahanani anggone arep gawe kertek dadi rendet. Lurah Mino Sumitra minangka suhing katentreman Sono Harjo banjur golek coro murih pepalang enggal sumingkir. Sakwise ngadani sarasean lan bawa rasa kelawan perangkat desa, Jagabaya Darmawiyana minangka pamong anyar kajibah ngerampungi perkara kuwi. Para sepuh lan pini sepuh uga ngewangi-wangi tirakat lan slametan ana papane watu kono. Ewadene durung bisa nyingkirake pepalang. Sakrehne nganti pirang-pirang sasi pepalang ing kedung bandil durung bisa disingkirake. Mula anggone nyambut gawe yasa kertek disumenakake luwih dhisik. Kegawa dening rasa judhek, mula Lurah Mino Sumitra banjur biworake giri sayumbara. Unine patemboyo, sok sapa sing bisa nyeranani gaiping kedung bandil bakal diparingi bebungah. Dene wujute bebungah yaiku sapi bentung kang ana kandhange Mino Sumitra dhewe. Akeh sing wis nyoba mupu sayembara kuwi, nanging kabeh gagar wigar ora entuk gawe. Tau ana wong tuwa saka Semanding sing arep mupu sayembara, nanging bareng tekan ngenggon malah ora bisa caturan. Kaya wong bisu. Sawetara minggu candake lagi Mbah Kramadrana sing pratelu mupu giri sayembara. Dheweke ngajokake syarat arupa wedhus kendhit loro cacahe. Ewa semana pambudidayane Mbah Kramadrana cabar.
tekane Jogoboyo sarombongan dabyang-dabyang Mbah Kromo Drono menyang Bali Desa. Awan kuwi kaya-kaya mutes pangarep-arepe Lurah Mino Sumitra anggone arep mbangun kretek. Mongko yen pepalang bisa diilangi, tangsi tentara sing mapan ana sawetane kabupaten bakal aweh pambiyantu tenaga material lan sak wernane keperluan sing dibutuhake amrih kretek mau cepet dadi. Jogoboyo, perkara iki kudu enggal digolekake cara kanggo ngawekani amrih ora kedelarung-delarung. Mumpung lagi ngancik mangsa ketiga, ndak seleh ana ngendi raiku iki yen nganti rancangan bangun kretek iki cabar mergo perkara sing kaya ngono kuwi, ujare Lurah Mino Sumitra kanthi polatan rengu. Saestunipun sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudidaya semaure Jogoboyo angluh. Kapeteng sampun priyantun wolu ingkang nyobi mupu sayembara panjenengan kalebet Mbah Kromo Drono, nanging sedaya cabar gagar wigar tanpa damel. Mongko sedaya syarat sarengat sampun disembadani. Aku ora butuh pawadanmu reno-reno, bakune perkara iki rampungno. Kowe Jogoboyo anyar kang dak pundhut mlebu kelurahan kudu bisa merantasi karya. Apa kowe ora duwe gembolan? Ujare Mino Sumitra antep. Jogoboyo kaya ditampek raine, tumrap dheweke luwih gampang nyekel maling tinimbang ngurusi watu aneh ing kedung bandil kuwi. Nalika ungsum maling brandal kecu rampok gampang tumrap Jogoboyo Darmawiyono anggone nentremake akeh rampok lan maling sing ditelukake sawise jandon Bandawala pati bab atau sing batu weleting kulit. Jogoboyo Darmawiyono pancen kena ditohake luweh-luweh yen pinuju nganglang jaga katentremaning desa karo nggawa klewang tinggalane wong tuane. Kabeh durjana padha miris adu arep, nanging bareng saiki meranguli kahanan aneh ora tinemu nalar. Jogoboyo Darmawiyono dadi kondek atine. Jebul sing diarani lelembut kuwi pancen nyoto lan ana mangkono batine. Sore kuwi Jogoboyo Darmawiyono lungguh lenger-lenger ana ngemper omahe. Gagas anggone mentas didukani Lurah Mino Sumitra dene kawawasan ora bisa merantasi karya. Tembunge Lurah Mino Sumitra, apa kowe ora duwe gimbulan? Tansah dumeling ing kupinge. Jogoboyo Darmawiyono putek atine. Rekodayane geser watu kang ngalang-alangi pembangunan ing kretek kedung bandil durung entuk gawe. Nalika isih lenger-lenger karo bola-bali ngresah dumadaan sesepuh desa asma Mbah Kromo Wiyono Sugimin teko, sajak ngerti sing dipikir Jogoboyo. Sakwise nglinting mbako kawung, Mbah Kromo Wiyono banjur mbukani rembuk. Yen nganti ora bisa nyingkirake pepalang kedung bandil aluwung lereno anggonmu dadi Jogoboyo, ujare sinambi ngakep lintingane. Diuneni kaya ngono Jogoboyo Darmawiyono kemropok atine, nanging dheweke ora wani saulu. Darmawiyono ngerti sapa Mbah Kromo Wiyono Sugimin kuwi. Kejaba pawongan kang paling dituwakake ing Sanaharja, manut godhaking akeh Kromo Wiyono Sugimin kuwi ana ing salwiring reh uga atos kulit bebalungane.
yen jenengan saged mbok inggih sak biyantu tandang damel supados perkawis menika enggal wonten karampungan. Menika ra ugi kewajibaning panjenengan minangka warga dusun tumanggape Jagabaya Darmawiyono adem. Aku wis tuwa ma, ora patut disawang anak putu, dene wong sak aku kok isih gaplek pringgilan. Wis tuwek kok pedhakilan ngurusi perkara ngono-ngono kuwi, saru. Ujare Mbah Kramawiyono karo isih kebal kebuludut. Lajeng menawi sanes jenengan sinten malih ingkang kecongah, kula nembe didukani Pak Lurah mergi mboten kuwawi mbirat pepalang menika. Pak Lurah ngendika menawi kula sampun mboten kuwawi supados nyuwun tulung panjenengan. Jagabaya Darmawiyono matur dura. Kramawiyono mandek anggone arep ngakep udut. Tenan po, gene kok ora wingi-wingi lurahe merintah aku. Yen ngono, dawe Pak Mino Sumitra wajib ndak estokake. Aku bakal rerewang, nanging dudu aku sing tumandang. Lajeng sinten? Singorejo anakku. Menapa tiyangipun purun, Mbah? Aku yakin bocahe gelem senajan awake ngiyat nanging dheweke mitayani. Beda karo kowe, wani ndilat usia abang nanging kebatinanmu suwung. Pun monggo kersa anggen jenengan mastani kula. Bakune perkawis Kedung Bandel niku saged enggal dipun padhangaken. Jagabaya Darmawiyono tenane ora patiyo yakin karo Singorejo sebab dheweke durung tau weruh kabisane pawongan kuwi. Nanging usanane Darmawiyono duwe pangarep-arep, sapa ngerti Singorejo bisa nyarengati gaibe Kedung Bandil. Darmawiyono sengaja ora matur Lurah Mino Sumitra bab anggone nyeroyo Singorejo mergo isin wis bola-bali nggawa uwong nanging ora entuk gawe. Wengine Jagabaya kanthi diterake Mbah Kramawiyono nemoni Singorejo ing omahe. Kula lampahi nanging boten dalu menika semaure Singorejo. Ngeten niku kedah mawi petung sing mateng kalebet petung uriping dinten kangge atek panyuwunan. Yen butuh syarat kandakno ben dicukupi Jagabaya. Mbah Kramawiyono aweh iguh. Syarat saranane mengke kula komplitane piyambak mawon, Pak. Wong niku namung gampil, namung pencok bakal kangge mbebakali anggenipun atek panyuwunan ing mriko. Kembang setaman ugi menyan. Ki Jagabaya uga kedah ngelampahi ingkang badhe kula aturaken. Kersane mengke ngertos sejatosipun kawontenan ing Bandil menika. Aku ora kabotan sauger anggone bakal mbangun kertek iku bisa kaleksanan. Jagabaya Darmawiyono wangsuli cekak. Ing dina kang wis katamtokake, Jagabaya Darmawiyono lan Singorejo ngumpul ing Kedung Bandil. Wengine peteng dedet, rembulan tanggal tuwa njlaret ing langit. Singorejo mbukak buntelan, ngeracik pencok bakal lan ngobong menyan. Mbah Kramawiyono lungguh sila ing sandinge dene Jagabaya Darmawiyono. Wengi kuwi anggone kupiyo nundung gaipe Kedung Bandil durung entuk gawe. Wengi candake tetelune bali menyang Kedung Bandil. Tekan Bandil kaya wingi bengi Singorejo nyalehne pencak bakal lan ngobong menyan. Mbah Kramawiyono menehi sasmita mring Jagabaya Darmawiyono supaya nyaket lungguhe.
Sakwise sawetara wektu jinem lan anteng manengku puja, Jagabaya Darmawiyana krungu swara sakabehe kewan alas wiwit saka bengingihe jaran, pangrenge macan, pangemprete gajah, bengae kebo lan sapi, uga sawetara kewan isen-isenane alas liyane. Rumangsane kumerap sesautan, ramene nganti kaya pasar anyar. Kitoke Jagabaya Darmawiyana mengkorok, Singareja lan Mbah Kramawiyana durung ngalih saka lungguhe. Dumadakan Jagabaya Darmawiyana weruhi wujudane bocah bajang, wujud mlecet, cat katon cat ora. Bocah bajang iku sakujur awak rupa kuning menceret, tangane nyekel pecut, dawane udakara 5 meteran. Panyawange ngener marang Singareja, nuduhake rasa ora seneng. Bocah bajang iku banjur mlaku ngidul parane, bebarengan kalawan ilange bocah bajang, swara kumerap sakwernane kewan alas uga sirna. Awit saka pitulungane sing kuwasa, awake dhewe wengi iki entuk gawe. Kandhane Mbah Kramawiyana sakwise wudar saka anggone semedi. Kula wau sumerep lare alit udo, pawakane kuning menceret, kalian beto pecut, sinten menika? Takone Jagabaya Darmawiyana. Nggih lare menika ingkang bawreksa kedung bandel mriki, lare menika ingkang angon satu-satu nyeluman kala wau. Singareja mangsuli, isen-isene bandil tetelo, awujud satu kewan alas komplit. Mila yen kadangkala damel rubeda ngererindu manungsa niku, empun enten empere. Selo sing boten saged dipecah niku minangka omahipun. Mila senajan dikepruo tetep boten pasah. Banjur menyang ngendi bocah nggawa pecut lan kewan-kewan kae mau? Yen kewane aku mengkurungu suarane, wujudane kaya ngopo aku ora weruh. Sami pindah saking mriki pados papan dunung ingkang enggal, semaure Singareja. Benjang sila menika sampun saged dikepruk. Mugi-mugi mawon ingkang sami nyambut damel pinaringan slamet. Isuke warga Bali nyambut gawe. Watu gedhe kuwi kelakon dikepruk nganti entuk pirang-pirang kibik. Sailange watu, lumakune pembangunan kretek rancak. Ora ana meneh kedadian kang aneh-anehi. Kabupaten Wonogiri banjur paring pambiyantu arupa material lan piranti murih rancangi sing padha nyambut gawe. Mino Sumitra seneng nyemurupi sengkut gumregute warga desa sing padha gotong royong. Jumbuh kalawan unine sayembara, Lurah Mino Sumitra bakal nampakake bebungah arupa sapi marang Mbah Kramawiyana. Ingkang tandang sanes kula, nanging anak kula Singareja. Mila ingkang nampi lembu trepipun nggih anak kula menika. Kula namung dapur sak biyantu. Ature Mbah Kramawiyana marang lurah, sidane sapi bentung ing kandang diterimaake marang Singareja. Kahanan dadi tentrem. Wiwit kuwi wis ora ana cerita nganeng-anehi. Kumerepe swara kewan alas mlebu metu desa uga ora keprungu meneh. Semono uga sing padha nyambut gawe kalis saka rubeda. Saka renaning galih, Lurah Mino Sumitra Singareja banjur diangkat minangka kepala dukuh Ringin Harjo. Bebungah sapi lanang iku ditampa Singareja kanthi kebak ing rasa syukur. Nanging sakwise pembangunan kretek rampung, Singareja nandang leloro kang madal salwiring usada. Sakujur awake krasa panas, sambate ngaruwara. Genep pitung dina anggone nandang raga, dheweke tinggal donya. Kabeh rumangsa kelangan Singareja. Eling-eling yo lantaran dheweke wekasane kretek bisa mawujud. Kalungguhan kepala dukuh Ringin Harjo dilinterake marang adine Singareja
kang aran Trorejo. Sasurute Trorejo Palungguhan kepala dusun turun temurun menyang anak lan putune. Nganti wusanane nalika reformasi 1998 ana owah-owahan babakan pengisian jabatan perangkat desa kanthi cara pilihan langsung lantas tertulis jumbuh kalawan pernatan. Kretek Kedung Bandil dhewe nalika taun 1990 uga nate ambrol kesasak banjir gedhe. Roping banyu kali nganti munggah sak dhuwure dalan gawe rusak sawah lan tegalane warga. Sak surute banjir, Kretek banjur dibungkar, didandani total dening pemerintah Provinsi Jawa Tengah.